kil petak ngadep ngalor mangan kikil sing enak noleh Kang Jamil dijak mangan buta cakil hop tuku buah nek buah gedang senengane adikku sing prawan areke ayu senengane kaosan ka adik kaya gembol kucing anak Pandrek suayu wae. Aku seorang seniman tiap hari tak berhenti makan badanku sehat seperti Superman senang aku tuku sego buntelan aku ingin jadi Superman terbang tinggi di atas awan kian kemari terus begadang cari cewek yang masih perawan dapat pacar gak punya uang pikiran pusing cari sasaran terbang tinggi nyorot nang laran cari omplong didol kilonan gue andok wong loro mangan bakwan barek soto mari soto imbuhe bakso mari mangan bakso mangan bae prautu aku dhewe mongso heran urip ana jaman kemajuan kadang-kadang sampai digawe nyanyian macem-macem anane keanehan sebagian muda-mudi biyen pacaran tolek gon sing sepi kendel-kendel arek saiki no padang-padang wani jemok pipi aku seneng kepet-kepetan kepethu arek wedok tak anggap lawan terus tak ejak nang sepi-sepian rasaku arek wedok cagake Kang Paiman namung semanten sairan kula sairan boten woro kadasya lali-lali dolor wong sing ali arane wong sepetun iki lho wis jalukane bos cek aneh-aneh rasane ya panjenengan sembarang golek sego pecel tok ya akhire ya apa ya ya dikae rawon ya dikae pecel mbok masa aku sing kari ki enak ta enggak iki jan ya kari mlebune ae ya mlebune rada tiris ngono ya terus rasane iki nek kadek macet lah wis dijaluk maneh montor iki lho lho war ya apa kon niku apa wis bener ae lah mosok ya mosok pancet sing dhisik sing ngono saiki lek gak diobah ngono ya kaum pendengar iki lho lho wis ngerti tapi kon duwe perasaan apa sih lho ana tangga lara kon lauk-lauk iki lho pikiranmu iku kon dek endi kon titip nang pitik ya tangga lara sebelah endi lho ya apa lah yu minten iki lara apa awake lak lara gabaken panas oh lara panas iya lara panas tak kei dulinan lak tambah waras ah. Dulinan apa? Ya iku, Bang. Ya gending-gending, Bang. Teng.
ting lho. Iya. Oh, paling peno gak kira iso coba. Lah kon seneng bareng oleh kono ya apa lho wong loro mbok yo masih gak bantu-bantu apa-apa iki ya bantu pikiran. Ya engko asile nyuwara iki tak bantokno cek gawe ngobati ngono lho karepku. Nah, itu gak iso-iso ae kan niku. Gak iso-iso ya apa wong iki lak teko akal. Kantongku suwal. Lho. Wong iku gak sualan. Oh, teko akal. Teko akal wong iya. Panjenengan kan tak pikir ya ono benere tapi ya ono klirune. Tekon ndi meno iku? Gak ngono. Sapa? Peno iku mah tekon ndi? Omonganmu kaya wong tandes deles kan. Mlaku bojone Cak Padi ngono kan. Mlaku tok gak leren. Ya peno iku. Kena iku gak mampir ingsun iki lho, lara kabeh. Mesine ya. Awakmu iku nyeluk Cak barek aku iki, War. Temen. Ya apa sih? Bapakku lak dulure bapakmu ta? Iya. Kadek misanan, mesine ya tuwek aku. Tapi nek dipandang wong iki lak tuwek aku ketoke. Ya mergo untune entek kok apa ya. Wah, wong ya didelok pernahe ta. Jarane wong Jawa durus. Iki timur iki. Waduh, Mas ya kan iku pernah tuwa tapi aku mosok tahu pencilaan ta mek kono. Lak gak tahu. Makane aja sampe pedet seduluran iki. Perkara bapakku wis gak ono ya. Iya. Iku manjane wis. Aku mosok mikiri sing gak ono. Iya wis ngerti aku. Mikir untume kok siung. Wong kari si takon siung-siung kan iku. Biasa mesti wewer-wewer arek wedok ngalor ngidul. Kon iku hancur-hancur lho. Aku ketok nduk prapatan ngenane arek rokan ijo sapa iki? Nah, lah kon niku ketokmu. Arek cilik kuning. Ya sapa wong sing ambek aku iki? Iya. Ya apa lho? Lah takon sampurna iku apa? Sapa iki? Wong anak cak sampurna tak sabrangno ngono. Lah apa arek samono gedene? Arek gedhe ling perawan lho. Gedhe kritingan. Nah, aku ro iku. Ah, masuk sir-sir aku. Apamu? Wong jang-jang aku. Arek sing gunung sih iku. Ngawur ae, dulu pas nyusul ngono. Cis katang kunci sepak. Halo. Ya apa? Wis pimpinan. Berilah didikan. Kok dinanti di sini sih saya? Iki ngomong apa sih? Lamu lah sir-siramu lak ngomong apa? Ya bener ngono jelasno majasi ku apa ngono kaya kon iki ngomong sak lubune. Ya golek nggon sing strategis. Ya apa nggon prapatan nggon Ismayan. Ono strategis nduk Tanjung Alor nggone lalar-lalaran. Iku ambek gomplong sak kilo 250. Ditenono nah sandalku dirubung laler. Golek nggon sir-siran iku aja nduk kene. Ngolah ngomong ngene aku wonco kebatut. Kenalaken Dik, kula cacakne niki, cacakne Menawar. Oh nggih. Nggih misanan. Kula Tini. Oh nggih. Pinten wulan sampean dikenal nih? Mripatmu kok ndelikan ten lho. Wong takon gak oleh sih. Mbok wis setengah merem. Pinten wulan niki kenalan kali Menawar? Kurangan iki mboten batas sih kok kenalan. Tahu numbasaken napa mawon? Niki. Nggih. Alas sandal japit. Sandal japit. Nggih. Ya ngur melaku Dik tak tukono bengkiak. Kok sir-siran jalan sandal japit, Dik. Omahe tak bangun ngarep kon wis tak ganti. Ganti apa? Triplek saiki tak ganti plastik. Iku tambah nemen cek ketekodoan kaya kaca ngono ta. Sing sabar mawon ngomong dulur kula niki. Arek niki pancene ceguk, minta Menan. ceguk wong tangane moroan lho, tangane moroan mawon. Iya. Moro teng pundi? Lah teng niku tenggane kanca-kanca ping pinten man moro tangane. Tangane dong sing moro. Nglumpuk jane 5.000 tange dari nyaur. Oh iso lah kan yo sini-sini. Tapi sampean asal niki mbun Mas nemu masak kebo. Temenan, Dik. Engko sangakno. Sing rebut arek niki arek pundi mau. Mbon saged kenekaken. Temenan. Wong sing winginane enten gong dubur-ubur mbon kenek arek niki. Kenapa apa niku? Lah nyolong balung. Wong rumah samu kere aku iki. Pak menengo tak omongane bakal bojomu iku lho, cek gak kaget. Pun kaget. Temenan. Ora niki wis. Boten lan apa sih? Lah mboten enak atine muring-muring elek. Temen. Sembarang disaut. Sampeyan kula kandhane enten pacul saut pacul. Nggih. Linggis saut linggis. Mosok sih. Lho, mburine omah memean iki. Entek enten lek 5 mana. Iya, Cak. Iya ta. Ojo direken ngomong kita lho iku terang-terangan ae. Ngisir kon sakjane ngono. Kok lha apa sih? War-war kok. Aja ngono ta. Aku iki lha apa sih wong bojone. Lah aku kok ndelok kedadian lho. Temenan lho aku durung mendalem temenan lho. Nek pancen kon sir sak karepmu wis, aku tak ngalah gak apa-apa. Enggak, Dik sayang adikku. Aku iki gak ngono-ngonoan wis. Ayo ngini-nginian ae. Tahu ditumpakna sepur, Dik. Men tahu. Mun tahu. Mboten.
Lho kan iku ya tak tandhi, tak pikir wong papat. Ngono iku. Jan lencer tawar kon niku. Wis nang taman remaja. Kapan sih wong dudono gambare tok ngono? Ha iya gambare. Ngawur ae. Wong ojo ngono, wong janji sisiran sing mesran. Mesran. Padane uli mau. Ya sing mesra ngono lho. Mesra. Ya mesra. Nggih. Takono nek nonton film gak remeh-remeh. Film napa maneh? Lulu. Paling ning tengene Simo. Loamu ya napa gedhok iki. Alah kon iki dijak ping 11 kon. Tapi masih ngoten mboten napa kok hiburan mriku critane nggih api-api. Temenan. Nggih. Kapan-kapan dolen teng griya, Dik. Wong kula nggih enten kutha, saking niki lak tepak teng desa niki enten perlune. Cak napa, Cak? Perlune mulai nang desa lek dodol parangane. Ngono ta. Wis, paran paman aku mbok kapan rono ya? Iya. Wis. Dik, nggih anu sugeng tindak nggih. Tapi nek gaweku aja lali. Ya kapan sih? Nek gak salah ya tahun 3000 bae. Sampeyan ku sing mesti ta Cak ning ngomong iku. Kapan ngono gaene? Ngono lho, wong wis dirembuk ambek wong tuwa-tuwa ngono. Wis gampang nang diresmekno ya. Iya. Diresmekno. Wis nang mulya lang. Iku mang disugeng tindak awak dhewe jane mandi. Mbah iki. Kok disugeng tindakno lho. Lah bae tang pundi-pundi sampean macet tang mriki Gak jangan. ngono setengah nondong kan niku. Lho gak ngono aku tenek perlune aku gak iso medhuk suwe ya. Iya iyalah. Ya? Iya. Ayo Cak. Ngono. Kalau ono setum. Ono setum ngono. Lho, lek mulya aja mlaku cek gelis. Lho ya kan iki. Mlayu wae cek gelis. Ya, Pak. Mlayu wae cek gelis. Teko omah melet aku lan. Iki lho. Oh. Apa iku? Kari belum tok iku. Ayo, Oh, ya. Wah, dais ya dolek menawar karo arek iku. Lah aku ndek utang iki yo barek mangkane wong iki kerem. Sumpah aku iki nandi ki enake golek objek nandi. Kulak sembarang rugi ae, Rek. Pringisi. Loh. Kak pernah ngomong sing kenal apa pringisi iku. Lah iku nek omongi wong Jawa iku apa aran iku? Permisi. Lah iya cocok mek contonge beno iku. Mano kacang wae ana contonge wae. Teko ndi, Kak? Teko ndi? Aku tole awake benu. Oh, nek benu, nduk kali Bokor benu. Benu sop ya. Benu anu bojone Mbak Su iku ya. Lho, aku gak tole bojone bakso, tole benu. Awake benu. Benu melok tajab. Armada kono nduk Malang. Tole awake benu iku awakmu, awake kono. Oh, goleki peno ngono ta karepe. Iya tole benu. Ngono ya penu, Kak. Iya nek kapan wong Jawa iku beno, tapi nek kapan wong Madura gak iso ngomong beno iku. Lah iku mang. Iya kebrojo Dik. Ana parli ta? Ana parli. Nek parli gak iki gak dodolan. Parli biyen ngerombeng, Dik. Ya. Saiki gak ngerombeng, Saiki Dik. diwalik ya gak ngerti. Perlu Kak perlu. Oh iya, aku iki ana perlune ambek awake beno. Saiki lak ngetan, Dik, yo. Lho ngulone Kak. Ngulone. Ngetan panas ya mung gak enak. Lho saiki ambek awake beno iki cak ngetan iki. Nah, urung ngetan iku buntu gange. Ngeten iku lho goblok Oh, ngeten ah. Oh ngomong ngeten awake beno iku gak. Lho, lah sampiyun ya napa? Iki sing tadi metu iki sapa, Dik? Wong sing tadi metu aku, malah beno sing ngomong Madura. Terus apa sih Kak? Genah iki apa? Barang sing dhisik kaya apa? Iya barang sing dhisik tak jaluk ambek aku. Lah barang pernah Lho gak tak barane. apa sih? Lho, aku sakal barang opo tak jaluk kok. Ya sepeda dhisik, Pak. Oh lah opo aku njaluk sepeda. Lah sing endi? Lho utang beno iku ya opo gak nyaur-nyaur. Ya sing ngene lho Kak, wong jeneng aku iki karo peno lak njaluk salak sih. Salak pirang keranjang 5 keranjang. Terus sawo 6 keranjang. Iya. Terus apukat. Lah iku belum iku. Lah iya iku tak dol nang pinggir rembong Kak. Ana prau tuh nyasar. Dadi gale pelari diplarisi prau tuh cemet kabeh campur lemah iku. Dadi panganan iki wis campur lemah ditobro prautu. Iya Kak. Saiki wis entek iki yo. Entek Kak. Yo susur, Dik. Oh. Oh, apa ayo susur. Ngomong subur. Subur. Apa kowe subur? Lah Saiki ya apa tak jalo duwike? aji piro sih Kak? Lho iku nek aji-ajine gak akeh, Dik. Mek piro wis 3 juta. 3 juta, Dik, titik. Ini lho Kak, menawa iku periksa nang rumah sakit jiwa. Lah, apa, Dik? Barang wis 11 keranjangnya 3 juta iku lho. Barang ya apa? Lho. Iku tak kira-kira ono lek 50.000. Terus utangku sing dhisik piro? Sing dhisik iku utange 30.000, Dik. Aku njupuk wedhus meno piro loro ya. Terus loro iku tak gawe sewidak, Dik. Terus kucing iku 4.
Kucing papat iki kok imbuhe, Dik ya. Lah kok kucing gak kreken, Dik. Oh, bae diregani pisan. Kucing iku biasa sing nyapek kucing iku Sulkan Seno. Wis nek kucing arane Dambis ya. Dadi lek digonggung kropyuk kabeh ana kira-kira Kok digonggong kropyuk iku remek, Dik. Remek. Digonggong kropyuk iku wis 60 ambek 90 150. 150. Saiki kono ana dhuwit pira wis? Saiki iki ana dhuwit mek 40, Dik. Ya iku tak silit dhisik ya. Dadi tak silit dhisik iso tambah dadi 190. 190, Dik ya. Iya, tak Ya silit. iki dhuwit penaka 40. Iya. Dadi 190, Dik. Iya, Dik. Aduh endi aku patenono. Oh, perlu aku turun nyaur saiki njaluk dhuwit maneh. Gak ngono, Dik. Duh, Kok ngelot Dik. Aku blo ceduk Dik. Aja guyon lo. Ya wis. Telo aja guyon lo. Lo aja guyon. Wala bojo. Iki lha apa mundur-mundur iki? Lah peno mecicil ambek aku. Ya Kak aku dhewe ngerti sur meja ono ulane. Iya. Aku wis gak nek gelung peno wis carane. Lah wae peno wis seru Dik. Ciriwanti lelewa ginawa mati. Iya terus e Dik. Iya kapan peno bongko? Nek kula kilono aku bongko. Wis gak nyaur wong dibongko-bongko. Guyon Pak, guyon. Wong lek tegang terus gak guyon lah akhire gegeran. Iya. Geger gak perlu. Kapan peno merunu? Heh? Kapan peno merunu? Ya ni meni. Lo meni aku mrini. Meni wis mati Dik. Peno cok marani meni saiki. Wong dhek dhewe gak epleng ngomong gak karo-karuan. Epleng iku apa? Kapan peno mrono ngono lho. Iya lah iya nek kapan wong Jawa peno mrono wong Aku, kula mrono. aku janji. Aku janji Janji mrono. ki omahe iki Dik gupeng. Sopir ra iki janji. Dari saiki nang Sumatera. Kak, tetep lho kono, dulure kalian. Janji sopir. Enak iki didrong-drong ya kono. Cok guyon. Oh. Cok. Cok guyon suarane cacak wis entek. Ayo kapan Dik? Ya wis ngene. Ayo pesek Dik. Peno pesek ya. Ya ditunjuk dhisik cek pesek. Lho iku lho pesek ku duwe iku lho ndi? Pesek. Iya ndi. Enggak iso cara Madura dadi Madura ngono. Iso Dik, tapi omong keslega Dik. Ya dina Sabtu. Sabtu. Ya. Aku teko rono. Aku saiki tak obat dhisik. Aku tak obat dhisik. Kono ku mati tak kasih. Tak golek slegrengan. Slegrengan iku apa? Tak golek dhuwit engko tak terno nanggon peno. Oh, trek kebyek iku. Arane wong saiki kudu kebyek iku. Ya sembuh karepmu tah ngomong. Iku carine wong. Ayo deh saiki trek kebyek iku lho apa arane? Golek slegrengan cara nggonku. Yo iki carine kapan wong bahasa Indonesia trek objek iki. Iya wis. Wis, bali ya Kak ya. Sip Sabtu ya. Sabtu sore jam piro, Dik? Sabtu sore akeh kancane. Awake bener ki ngacak manyanyi. Oh, Sabtu sore. Ngacak manyanyi bener. Loh, masih aku manyanyi wong suaraku mardu. Iya, secene suaraku grogot. Ya jam Ya, 7. jam 7 ah? Ya, Sore apa esuk? Jam 7 sore esuk Dik denek. Lho kok sore esuk ya? Ayo gak iso esuk sore. Ya sore Kak ya. Iya. Aja lali. Ya tak malik Dik ya. Ya. Tak malik. Wah kon glondong bangga. Malik iku Dik. Balik ah. Yo padha ae mek malik. Iki metu teko ndi rek? Kak. Oh ya sik tengen iki wong. Lah apa lah celak-celuk. Krungu ah? Hah? Krungu. Lah rumasane tublak bener. Yo krungut. Iya ya. Cari guyon. Heh? Cari guyon. Sik iso ngedung sik Kak? Heh? Iso ngedung. Lho nek ketung aku Sik ate gelem ngitung Dik. Tublak beno. masa pino. Sik kepindu. Tak ngitung ya. Iya. Lah kacamu ni Dik sengkari. Pene kakean man wajan Kak. Apa makan wajan? Sik, coba sik. Masih aku lak iso cara Madura sik. Sik. Kena jula-juli sik. Iso Dik iso. Iso ah. Iso jujur-jujur. Sik tabun Dek. Sik. Nah. Jol iki. Aku Dik. Aku ne wong Jawa. Jawa ya apa? Iya itu manjul ajalu. Tarik. Apa ngedung sik? Sapa sing ditarik? Kamu ngono tarik suaramu. Kak. Ora ditung iso. Aku tak hitung. Kok jangan ngomong ae tak hitung. Ngidung apa Kak? Ngidung apa Kak? Itu cara Madura. Cara Madura ya? Cara wong aku mek wong Madura. Iya iya ngidung cara Madura. Kok gak ngomong Dik? Kak. Aku tak hitung. Heeh. Asik apa Sing enak. Iya, iya. Tak hitung Dik kok gak. Eling-elingen Kak. Iya, sampai lalu.
Sebab Cake ketung pernah cak ngomong, mangap cak ngomong. Kene tak mangap orang-orang iki Mas. Mlebu cangkem sak karo sarapan. Cok ngomong dia tak ketung. Sepane rumah sakit kanan. Panglewat tuan dokter capek ngaboti jole. Ngono jare enak suarane. Tak gampang le jadi reng laku. Panglewat mulai pinter cari mese jole. Apa saiki wae penuh. Iya. Ngitung apa iku? Ngitung terus apa iblis iki? Sing ono ukarane. Iya, terus-terusane yo. Terus melarane wong. Aduh, bingung ora musik kakak. Terus. Maksudnya ono terusane. Raja penapun Malewo Ngongkoma Maya otore maneh Gile Pangakona sedeki Prabu Malewo Barang anteku anak Matoreng beku Joli sarung barongan Luwe sering kiki Selekori kanan Kabar juline Bojo barongan Dianggap le Bojone dewe kanan dokter capek angkote maneh iki sami saus tambah gampang dadi renake yo tak bener nyarena pase Kartolo. Awak aku tak balik nek. Aku tak balik. Balik ya balik ah. Aku iso lali ya. Utang penon gawe. Kena jula-juli iso ya. Wis enak jula-juli. Jula-juli iso tapi suarane Dik. Jamu nang nggonku ben. Loh, coba apa Dik? Loh, ono ya. Oh iya, Dik aku njaluk tolong Dik. Golek oh ya. Aku njaluk tolong wae peno. Golek sisikane pring betung ya. Pring betung. Iya Dik. Terus golek apa engkes ya. Engkes piro kabeh Dik? 5 kabeh. Iku diceplok apa diuntal urip Dik? Diuntal urip ya. Gak, engkes engko ditunu. Ditunu. Oh, mati ya. Dipek awune. Terus nguntale dibuntel wong patrol ya. Terus cari dicampuri deplokan beling ya. Oh tak tutuk apa ya bener. Kak, walang kekek iso. Walang kekek. Perune apa iki? Perune ana be ana tim dadi gak ado-ado golek. Awake bener iki parsemon yo. Kocone walang kekek. Iya. Walang kekek, walang kes. Walang apa iki? Walang kadung. Ono Dik. Walang bongko. Iya. Walang kayu. Iso. Sik tarik nggih. Sing ditarik apa Dik? Ya iku lho, can iki lho kaya. Oh iya. Oh sing manyanyi iku. Iku manyanyi. Ya dadi iku manyanyi. Ya manyanyi dhisik iku. Kapan kon menyonyo? Iki ditarik teko swara. Iya. Awas rungokno Dik. Cacing. Oh Dik. Kak, kono jare iso ngono iku. Lah iku ditak apa apa? Oh ngene lho. Iya. Catot. Liru Dik. Dik. Oh iya. Capil.
Cadem. Tarik desi sik peno, Dik. Gandeng ya. Peno sing tarik Dik. Canting. Canting iki, Gun. Cantinge Solikin. Bisa. Cantinge Solikin. Ya. Tarik dhisik. Canting. Canting. Iya. Jali. Ya. Durung ayo senggahan kok ya iyo. Oh, Paman. Gendem, Dik. Wong bedak. Apa iku wong apa, Dik? Wong bedak. Wong becak. Kawur ae kok. Apa? Wong petak. Wong bedang pangkalan kali. Ya pangkalan nang. Pangkalan kali. Apa pangkalan Juanda? Kok berarti Bedura kok diceluk kran. Wong dadi Bedura diceluk kran. Ah jeneng masuk kran. Iya. Bisa ya bener. Putung dengkule. Ngawur ae. Apa? Potong buntute. Nuruti peno gak coblas gitu kan. Putung wote. Itu kenapa wote kok putung? Wis kabotan sing nyabrang. Putung wote. Putung karo wong Yesus. Putung wote. Enak terus. Ah senggepu teng atine. Iku sing kari kemang suarane nambas, Dik. Iya Kak wis Kak. Wis, Yes. aku mlebes mili, Dik. Tak balik ya. Ya. Ini penontes suara. Jam 7 sore ya. Ya jam 7 sore. Jam 7 sore dolan sama peno. Karepku cek lali udange ngono. Ah sing penting iki mulih nang desa wis. Urip nek kaya aku iki masalah sing darane urip mampu ya cukup. Iki sing darane urip bahagia. Mulane sing darane wong urip gak perlu geger, gak perlu ate ngrasani tangga kono kene gak perlu. Sing penting ngatur rumah tangga dhewe. Sebab iki kabeh ana paribasan kok. Aja sok nyaponi latare wong liya, nek latarmu sik rusuh, mulane didandani omahe dhewe. Pemane delok bojoku iki masalah wis ta lah, temen kok sing darane wong wedok nurut ya bojoku iki mang. Dik. Apa? Ya ta? Ngomong apa sama niki? Ngomong Jawa, Dik. Ning ngarep gremang-gremeng dhewe iki lho ngomong apa? Ya. Ngrasani sapa? Yo gak ngrasani tangga, gak ngrasani wong liya, yo ngrasani peno bare aku ngono lho. Apa sih rumah tanggane dhewe iki lho apa? Iki sing darani rumah tangga harmonis, Lah iya. stabilisasi. Iso ngomong stabilisasi. Lah iya sing darani urip langgeng peno bare aku iki. Hah? Kabeh tangga-tangga ki ngrasani jarene rumah tanggaku karo sampean ki wis tentrem. Iya, Ancene lah kurang apa anak wis nurut. cuma ana kekeliruan siji. Apa sih? Kon gak rumangsa kon. Apa kliruku kula? Mulane ayo padha ngemong pikiran dhewe.
Peno ya tak mung aku ya omongen. Lah ya apa? Kok aku tak tuturi peno kok kuatri muring-muring, gak tak tuturi ku ya apa peno iku. Aku lah bojo sampean, lah timbang aku nek dituturi wong liya lah untuk sampean tuturi apa Iya, kan bojoku sapa ngaran gendak aku. Ngawur ae kon niku. Lah ya kliruku apa? Wingi aku lak ngomong ta. Ketiga, Dik, panas-panas. Aku gekno jangan kunci sambel bobor. Ngerti asal bobor? Gak ero aku sambel bobor iku lho apa wong wingi wis tak pecelno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e. Pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu diceplok gak ngono carane. Ah ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, kliru. Kok kono tak jijik aku niku. Teko jublang Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceploten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku ngerti ya. Ya meneh sih tak gaweno. Kon Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon piye sak ngono kon? Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek, iya. Iya. Terus kon buka geger yuyu kon kayak sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Ngawur ae kon. Oh, arek kok tambah tuwek model-model menung-menung kok njaluk anget-angetan ae. lah ya apa? Wedone gak angetno, segone gak angetno. Masa sih aku ki sore yo masak terus e, Pak. Lho ya mesti ngono sih. Tambah tua untu tambah goyang. Tambah tua untu tambah pokak. Mangan ya ngono bar empuk-empuk ngono lho, ngerti ya? Delok empuk-empuk. Tapi omongmu nek kadang-kadang prikik omongmu kok kadang-kadang. Offside omongmu kadang-kadang. Mulai. Dengke uang lho, mesti kok bantahan. Oh, didengke uang. Aja arek ngomong soal ngono. Sing penting ayo ditoto anakmu iki. Pancene anak wis samono gedene kok wong tuane bantahan ae iki lho. Umure gak sepiro tapi wis poel anakmu. Kalah untu. Lah iya. Pak sampean kandhani Pak arek lanang kok mari meneh goceng arek wedok ngalor ngidul. Lah iya kelutusan. Iya. Sekolah wis gak nutuk, liyane kelutusan. Nek anak dirasani wong ku ya lara atiku, Pak. Aku ya ngono, aku ya isis. Isin aku ngono. Ayo lho becik Tambah sampean isis kandhani. Lah iya, ati anak-anak lanang. Ayo anak lanang ki tanggungane wong tuwa lanang kono. Bener ngomong wong tuwa, anak lanang apa jangkae siji bare anak wedok. Anak wedok dawa rambutnya cekak pikire. Lah arek wedok ngerti iso bantu wong tuwa lemes. Tapi munawar enggak. Udah ureh-ureh liyane boros sitok ae. Mulih nggo arek wedok, kewer. Iya. Mboten, Cak. Mboten, Cak. Kula, Cak. Irung ilang dinane iki kok. Kokro kowe. Wong tuwa lho kok ya ngancam ngono sih. Menit tuku ragi 2 kilo. Kayak apa? Ayo diragi untune. Gak mak. Bapak iki panjenengane tak pikirin nyene tambah tuwa. Yang ngrumangsani nek duwe anak Joko. Lah iya. Saking anak sing arep ngrumangsani nek duwe wong tuwa. Lho gak ngono, maksude bapak iku perubahan iku akeh. Apa sih? Gak ngono, suwe-suwe ambek peno iku tambah pencilaan ngene ya apa. Pancene bojo kok. Bojo rene. Lah kudu sing rukun lho. Wingi ana mburi ana nek pawon tarane rujaan mangan nek gak peno lotek ya gak gelem. Gak kon aku iki bayi aku iki. Pancene ngono, bapakmu ngono nyene tambah tuwek tambah cerewet. Rupamu kok cebok. Kon ngono niru sapa kon niru makmu ya enggak niru aku ya enggak. Ben niru Hansip sebelahi lho kowe. Ya apa kon. Iki lho anak sampean apa nek Hansip? Anake dhewe diturun-turun Hansip lho. Wah, arek kok tuturane wis kon niru apa kok niku. Gak ngilu kok combo lho bapak. Nyacat anake berarti ya padha karo nyacat wong tuane. Lah apa aku? Lah terus peno iki lho wong koyo sumbune kompor ngono lho bener. Ngene iki. Tuturana. Pokoke ya, saiki kon kudu nurut bapak. Detik iki, jam iki, hari ini, hari kiamat. Kon kudu nurut aku. Nek iso bantu nyambut gawe ta apa ngono. Nek omah sing tentrem. Lho, wis gak kurang-kurang, Pak. Iya. Peno winginane dandani kombong. Iya. Engko tak ewangi ya. Tonggo kalau alok. Mun Iya, mari kok kurang ajar sih mbek bapak. Iya sawangane ya. Wong bapakne dandani kombong kok nyrawun-nyrawur melok. Kok lancang. Ngalah aku. Iya, ya ngono. Masih peno ya ngono. Iya. Dandani pager. Iya. Tonggo roh. Iya. Ku menawar pinter gak ngewangi bapakne. Roh sila-sila. Iya. Iku gak pinter. Iku anak metel arane. Oh, bedes iki. Rupamu kok rangutan kok niku. Wah niku yo apa? Oh, aku keremet iki. Wah, arek potoke kok cacing anil ngene takno. Gak ngono, kapan maneh wong wis samene gedene bantu wong tuwa lho kapan maneh. Angger bapakne nyambut gawe kok ditinggal kelutusan arek wedok sing direntengi. Tak mblenger ta? Sakjane ya isin lho mak aku iki, Mak.
Wong isin gak ngono war, wong isin niku war. Maksudku iki tak pancing. Waduh dipancing. Lho gak ngono. Ya apa ya? Ya apa perbuatanku iki bapak iki iso nilai apa gak? Ngono lho, Mak. Nek penuh aku wis nyandak wis ngerti. Isi hati sampean ku cocok. Iya. Nyawiji manunggal karo isi hatiku. Ancen anakku, Pak, mesti yang anakku. Mbuh atine bapak ambek wekku iki urip, wek bapak iki mati. Iya. Omong arek tau belakang karo-karuan omong arek kata to. Sing enggak sik kono omong lha gendeng takon niku. Maksud iki beda ngono lho. Mulane pisan iki kok dadi anakku, menisuk leren wis. Dadi anakku. Menisuk koncoan biasa wis. Saiki dadi anakku, menisuk leren dadi anakku kon koncoan biasa ngono. ngono. Pokoke peno kei surat keterangan gak apa-apa. Keterangan apa dengkulmu anjlok ngono? Sapa? Lho, Sapa, Pak? sapa iki? Ya biasa. Lho ngene ya. Ya ngene ya. Bakal yu peno. Oh, arek kok. Anak monggo. Nggih, ya sewu nggih. Angger mulai masih nggo arek dewok. Arek brewok. Ndek bojo lah biasa. Aduh arek kono plaktok lah. Arek Sampeyan iki wedok. ngomong sing tepak ta. Tapi gopo delok penawar lho gopo. Lah anak wani lho yang ngono iku. Iki sapa iki? Kenalno iki, Mak. Lah, iki bapak. Aku Romone nak. Oh, nggih. Romo obong. Kenal Nana, aku Makne Munawar. Nggih, kula Tini. Oh iya. Aku bapakne nak ya. Nggih. Kono cek tunggah kene. Waduh Ya kemedhek. apa sida ta? Lho, ya apa ya? Jelas jadi. Sido ya apa sih arek cek ngetek iki sawangan arek. Dek. Kon sing ngomong, aku rada ya apa ngene ya. Ngono ta? Wis suwe nak kon kenal Dik. Sampun. Anakku Pak. Mang. Nggih, kula niki nggih ana apa sih jenenge wong wedok, Pak. Kula niki nggih isin mosok digori wari witok mawon. Nah tapi kon iso gak nuntut apa-apa kon. Nuntut to kon. Ayo apa kesanggupane Masmu ya apa? Nak ngono. Ya sanjange ajeng dilamar lah kok mbon Lah dilamar-lamar. iki apa jange tak tukokno cincin ayo. Wis pamitan bapak wis. Nyanti kok jak nyanti Pak duwike. Wis nang toko wis ta lah iki. Tak diladeni mangan dhisik ta. Nang toko Mas liwat tok ngono, Pak. Oh liwat tok ya kan iku. Ah maksud ya tuku. Ya tukok ali-ali ta opo lak Ya ngono. apa ge tanda mata. Iya ya. Ayo, Wis ta. iya ayo. Sampun nggih, Bu. Iya, iya, nak, iya, nak. Heeh. Arek ya manis arek ya. Beludung sih. Lah iya Lek potongane dimantu awak dhewe iki. 55 potongane manis ya. Mohon. Lho, duwe. Sopo Pak niku? Man Jamilin, Man. Lho. Rupane koyo suarane beset. Hak, Man. Kok niku yo opo kon lele. Nek keponakan siji kok gak tau muncul lah perpisan kon niku yo opo kon niku. Nyambut gawe kanggo njangkepi urip, Man. Iya. Ya apa kabare? Waras lho, ya apa sebalik awakmu? Ya soalnya pendengar penuh Bek, ya waras. Pamane gak loro-loro nae. Lah apa lho? Oh, paman gak apa-apa seker-buker. Kak ngono tak delok kok ono sing abuh. Apane sing apik? Ngene iki. Mulai kon, kepethuk mulai kon. Kata pedhok Man guyon Man. Guyon-guyon wong gerangkon abu-abu lho. Kon mulai nyitak kon. Iya. Mulai nyitak ngono lah nggih. Kak aku eling bapak ini, lak dulur penuh. Lah iya, wis ngerti ngono. Rupane ku padha cuma ya kok ganteng bapak karo Ya kate didik ae mirip pun kate didik ngono ae. Dadi awak dhewe wong dulur ya oman. Iki ngene nomor 1 aku ki sambang karo peno ya Iya, iya. sebulan lak padha warase. Iya. Nomor 2 aku ono perlune. Oh, ngono ta? Heeh. Lah Kok mulane ngaren perlu apa? Enggak tahu sambang mrene. Ya wong jenenge bolo. Lang bolo ate gak ya apa enggak. gak boleh mulane bolo-boloan ngono. Lah termasuk keluarga aku. Wis gak bolo wis famili ngono dulur ngono lha bolo-boloan. Cara arek-arek kon niku bolo ngono. Lah mulane kon rene iki mang aku diketun kon ono butuhe kon. Ono gaene apa kon? Lo gaene apa kon? Ngene lho Man ya. Iya. Aku lak nyambut gawe lak jeplok ae Man. Nyambut gawe apa lah saiki lho isan lah. nyambut gawe jeplok ae. Ya gak kono kayune metel aja kok. Gak ono rugi ae Man. Oh rugi. Kulak salak rugi, kulak sawo rugi. Iya. Kulak apukat ya rugi. Lho. Kulak rugi ya rugi. Ya kula rugi. Apa rugi? Oh arek kok nek ngomong koyo Aku ngono. ki diutang karo wong Madura. Lho. Kok lancang utang-utang barang kon. Iya arane Dulmini. Lho. Sing nom lho kon aja kendel-kendel utang mangkane wong Madura ngono kereng lho lho. Kok niku Dulmini ya jenenge. Wis kok niku luput kok niku. Lho lah iya diutang wong iku kereng. Lah aku semoyo aku dina Sabtu. Lah aku mrene iki ya takon ya nyun sewu lho Man. Iya. Warisan lho sing teko bapak lho Man. Ngene. Tak jaluk, tak dol, tak sorno utang ngono lho Man. Ngene, kok tak sejarahi saiki. Iya. Nek kon takon soal wariso, Lho. Ngawur. Aku mrene iki perlu takon warisin. Aja mriki tak dalok kon lho. Nek ngomong warisan kok iso disasar. Warisan ta? Warisan. Ya takoni aku gak limpat maneh gak selak maneh. Nek pancen wong bapakmu mbak aku dulur,
Lah bapakku mekas. Heeh. Pomo dipomo, warisan iki gak oleh dipecah kalau dibagi. Selagi nek keponakan peno ing mang sik durung wayah kancik diwasa. Ngono ta? Lah nek kok wayah kancik diwasa upamane gelem oma-oma, kenek dibagi warisan iki. Oh, dadi warisan iki gak oleh ngekekno aku, lek gak aku iki wis rabi ngono. Iya. Lek aku wis rabi esuk sore upamane sore rabi esuk wis kok kekno ngono. Iya. Lah iki apa? Lah aku ya mosok syarat kate rabi, Man. Lho iya sih. Lah aku sik durung duwe sir-siran iki. Lho mulane apa sebabe kon-kon rabi. Sebab kon nek bujang mungkin kon boros. Entek. Entek. Lah nek kon nglakoni rabi iso teneng. Oh, Iso dadi teneng. lek aku nrimo warisan, lek wis duwe bojoku iso tenong ngono. Teneng kok sih. Iku ayem. Ayem. Ngono iso ayem. Wis aku njaluk tulung karo Peno ya apa carane aku iso nrimo warisan iki. Ngono ta? Iya. Lah ngene saiki diatur ae. Ya apa? Njaluk tulung adikmu ae. Oh, menawar ah? Iya, tulung adikmu ae. Iso nulungi aku. Masalah iso. Lho, wis suwe. Sik tas. Sik rentang-renteng. Lho iya iku lho kewer. Dadakan ditumbasaken ali-ali ngeten iki, Pak. Ya apa? Niki. Lho keliru iku. Lho, monel iki. Aman tak mele lho, Nduk. Lho larang regane 220. 250 trepes disusuki selawi. Iki ngene lho, Pare yo. Iya. Aku mrene perlu njaluk warisan sebab utangku karo Mendoro iku yo akeh. Lah semaya aku dino Sabtu. Lah aku ngomong karo paman jare, aku gak iso nrimo warisan iku lek gak aku wis rabi. Ngono. Gak duwe sir-siran arek. Arek durung sisiran arene. Iki yo apa? Iki tambah bener dhewe murine ame. Sapa? Kone di pandangan aku tawano Sapa sih? Karsih. Kasih sapa? Oh, tapi arek wis 40 dino. Wis mari 40 Wong arek sedut kon tawakno. Iya. Ya apa maneh Lah iki? saiki diakal ngene ae ya. Ya Bar, apa? Ya apa, wong Pak? iki sik dulur. Iya. Ya, sik family. Ojo sampak si Kartolo iki mang gak nrimo warisan bab utange akeh. Iya. Saiki diatur. Iki pacarmu, ya. Kastini iki, Ya bakal bojoku. bakal bojomu iki, silino adikmu, ancacakmu. Dadi bakal bojoku. Disilino kene. Peno Sileno Kartolo. Iya, ya apa? Wis bener apa, Peno? Lho iya. Wis. Peno tak aku nek jengkel-jengkel tak tukokno tampar tak jirit. Yo, parek wong tuwek kok wani ngene arek iki. Oleh gak pokro iki lho, Peno. Gak apa kerapane. Wong bakal bojoku kok disileno Kartolo iki lho. Sementara wae. Mele ae lho. Wong tuwek kok. Tapi lak Wong ngene ya. Sementara kanggo nrimo iki lho, nrimo Warisan. warisan. gelem aku, tapi ana syaratnya lho. Lho. Ya apa syaratnya? Dadi lilo ah. Iya lilo wis. Kelas Wis kon ngene. iki. Pokok aku iso nrimo warisan syaratnya apa ae. Engko Nah. ayo omongno apa ae. Omongno apa ae? Syaratnya ngene. Iya. Nek turu kudu dhewe-dhewe. Oh iya. Iya, wis lah. Oh, barang ngile kok. Gak nek Siji. aku ya apa Ya. sih iya. Dhewe-dhewe lho Pak, Iya, iya, disenono iya, ya. Iya, iya, heeh. Ya. Dik, Iya, ya, War. marang nek wis turu gak oleh ngomong. Oh, ya wis. Terus Ya. bisuan, ya. Terus minggu ngarep iki Iya. kudu dibalekno. Oh ngono ta. Telu. Ya wis, gak apa-apa lek panjenengan Ngetok, ta? ngono. Iya. Perlune apa sih? Lek wis mari diresmekno dadi manten, terus Ah. nrimo warisan, wis tak balekno nang Oh, iya, awakmu ngono ah. Iya. Ini perjanjian ngono awakmu gelem ah lho. Ya wis gelem pokok aku iki nrimo warisan tak dol terus tak saurno utang, aku iki wedi. Iya, iya. Tapi apa perlu seksi kitok apa liyane aku nyerah ae karo Lho, sing pam- enak wong Iya. desa ono pamonge. Iya. Desa ono peraturane. Iya. Sing enak ayo njaluk saksi Pak Bayan. Ngono ah. Iya. Ya sak karep sampean man. Aku Susul. susul ta. Susul kenek. Susul. Iya, iya. Lah mulane perkara Pak Bayan iku mang susul kenek, diparani kenek. Iya ta? Ngono. Kanggo mburu waktu. Mriko mawon Pak Iya. sawangane. Ayo Ngono, main ngono. Ayo. ngajeni. Bek. Iya, tak iya. tinggal, Bek, ya. Iya. Ayo. wis. Alamu wae. Aduh, Pak Bayan. Oh, mbek pastol. Pas. Kok Bayan kok mau sampe niku. Lho, lang sinten sampean mboten pastol? Kok kula niki pacul. Kula niki paseman. Oh, iya Sampe niku kok paseman. lali sih. Lah gawe ta? Nggih, kula bapakne Munawar. Oh iya. Kene. Lah kula mriki niki enten rembelune. Ah. Kula mriki enten pentululu. Iya, apa? Kula mriki enten metuntung. Iki lho. Aja atuh tarik. Aja gupit tawar kok dikuwar. Aja gopo.
iki ngene iki sik wis padana dhisik bokonge kene. Diwadahi bokong. Iku lho, lungguh iki lho lungguh. Oh, lungguh diwadahi. Bacet bayan iki. Kaya apa iki? Niki ngeten lho nggih. Iya ya. Kula niki njaluk warisan kula sing ngenten paman niki. Tapi kali paman mboten asal soalnya napa wekase bapak kula rumiyin. Oleh nrimo warisan, cuma nek kula niki pun rabi. Kasarane kula mboten enggak ada sirsiran, disili sirsirane menawar dulur kula dhewe niki. Ya iki bojone menawar iki. Nggih jange. Lah sing dadi bojone ndi? Lah niki jange. Oh iki. Bakale tas. Oh, cek bakal. Calon. Nang terus awakmu sampe nang bayan kene iki? Nedhi saksi terus. Oh, jaluk saksi. Saksi. Oh, iya ya. Kertolan kula jak panjenengan. Oh. Ane saksi sak njero omah mboten enak Pak Bayan. Iya. Sampeyan sekseni. Iya ya. Angsal bakal bojo kula disilih Kartolo, tapi enten syarate. Ngomong Oh iya, ya tak seksenane wong nyekseni ae. Aku to apa? Perlu nilak ngajeni kalih pamong. Oh, ngono. Iya ya. Perjanjian kula niki tambah kuat ngoten. Ngono. Nomor 1, Heeh. nek empun bakal bojo kula disilih Kartolo, nek Iya. turu dhewe-dhewe. Nomor 1, bojone awakmu. Mboten maksudnya nek pun disilih bakal bojo kula pesen turune dhewe-dhewe. Oh, turune dhewe-dhewe ya siji. Nomor loro nek pun turu mboten oleh omong-omongan. Nek wis turu gak oleh omong-omongan. Nggih, pas jangkep minggu ngarep niki kudu dibalekaken. Oh, ngoten. Pas Minggu Nah, ngarep. minggu ngarep iki nggih kudu dibalekaken. kudu dibalekno. Nggih. Wis mek telu iki tok. Nggih. Tak sekseni war. Ngoten. Oh, ngono. Nek perlu kula tanda tangan Ya, mboten napa. Tanda tangan. Terimaken Iya. kula niki napa ngrusui rumah tanggane dulur. Ngono gak ono tanda tangan niku gak enak. Karine akhire kok geger ya. Pun nggih niki tiga nggih, pun. Nek turu kudu dhewe-dhewe, nek turu gak oleh ngomong, minggu ngarep dibalekno. Ya, wis jelas. Nek ngoten, Par bojomu tak gawa. Iya, iya. Man, Wis. Iya ya nak ya. anu Anu sirisiran menawar tak gawa. Ya Man. kawan. kawan. Pak Bayan matur nuwun lho. Oh iya nak ya. Kawan, kawan. Bojomu Ya apa ya wis. Trakare wis diserahno ya wis katut aku. Ya ya apa. Apa sih? Lah nggih, terus sing pun diserahke Nah, ya iya. Wong ngentil. ngomong kamu blakrak nang kidul kali ya. Sementara. Lah iya. Sementara, Cik. lah wis diserahno ta. Masih iya dulu. Masih aku lha apa sih wong iku perlu nrimo warisan. Oh, ya. Iyalah ya. Iya, Nyuwun pamit. Dik. Iya ya. Pamit nggih Pak Bayan. Iya ya nak. Iya. Enak Ya, ini Pak. lah enak. Iya. Wis. Enak ya apa? Kuat perjanjian. Nah, ya. Enak meneh-meneh ono apa-apa ya iki tanggung jawab penuh mbek aku. Iya, sampe men nyakseni kok. Tapi gak oleh geger lho ya. Mboten. Sawise mari apa iku nggawe seksi aku. Dadi awakmu nang nggo omah, ojo ate cawi-cawi aku maneh. Mboten. Dadi nek wis teko omah apa perlune nggo omah, kudu diberesi nggo omah Ya ya. saya Bayan. Hmm. Kula gayo lah. Nggih. Mosok dijarno ngeten mawon. Lho, empun kok Dik. Yen mburimu nenten Iya. burung terkalih niku kula damelaken kok. Walah, ayo balik wis. Kula mboten putus sukuan kok. Bener Pak Bayan. Nulung dulur kan elek enak. Iya ta? Tapi tak pikir-pikir ya sing susah aku lah wis jangkep seminggu kok durung dibalekno sih. Kon niku seminggu apa pikun ta ya kon niku. Bapak iki ya apa aku pirang-pirang dina gak arep mangan gak iso turu ya mikirno bakal bojoku disilih tolo iku. Lah nek terus bakal bojoku disilih tolo gak dibalekno aku ngrabi peno ya. Arek iki pelik. Oh, arek kok potongane lho. Modelmu iki lho. Seminggu kok dibalekno iki sik oleh 3 dina. Kon niku kangen tok ae apa kon niku? Lho wong ketok meripat dari Pak. Oh, mas ketok mripat ya ndelok waktune ndelok dinane iki lho. Sembarang lek tak sesuaikno karo perjanjian. Iya. Pas minggu ngarep iki kudu balik. Lho saiki Dibalekno. iki wis wayahe balekno kok durung dibalekno. Saksine Pak Bayan. Pak Bayan masuk pamong. Iya. Bapak wisan dadi saksi. Heeh. Aja kuwatir. Nek sampe Kartolo nek gak balekno bojomu, engko aku nuntut kok. Lho sepisan peno nuntut Pak Bayan, Iya. aku nuntut peno. Lho iya. Iki tanggung jawab peno sing Nek gak dibalekno Kartolo perlu tak unggaran nang atasan. ngono. Tak lapor polisi. Teko kono cek diucut. Cek diuyup. Cek diuntut. Aja bukti takon iku. Cek bukti takon iku. Aduh, lah ya cek diusut, sampe diucut. Oh, ayo kono. Oh, kono. Ayo. Apaan nih?
apa, Tin? Apane ya apa iki? Lah ya wong sir-siran kok disileno wong. Ya baba lho. Aku wis kadung mendalem hari. Kamu dalam ya apa cak tolong wis kadung dadi siji kok. Lah aku karepku ben lek njaluk turu karo paman cek digolno dulu-dulure to. Dadi awake iki Sampe iki kok ndredeg kabeh sih. Hawane manten anyar lho hawane. lah ya aku lek wis njaluk kurungan karo aku wis pelo kabeh ngene. Iki Masur ati manen cek tales. iki lek wis disano dadi kemanten iki. Terus ya apa menawamu njaluk balik ya apa? Lho ya mbo. Ya iku sing abot rek. Lah lek Ya aku apa wis kadung pusing aku. lho lek aku dhewe monggo awakmu njaluk balik, aku ya wis koming. Lah ya makane ya apa terusan iki? Wis gampang ya apa kon tresno mbek aku apa enggak? Wis nemen rek. Aku ya tresno ya. Kadung gumel. Lho. Aku iki gak ngerampas, jane gak ono dodol aku kepengin ngerampas sir-sirane Munawar enggak. Lah cuma sing duwe akal paman dhewe. Karepku lak ya wis ya mburek karo jawane. Rupane dhek ya wis ikhlas ngono kok. Iya lah, nek gak ikhlas gak oleh Oh mesti. iya. Lho, Lah, Man. iya, aku mbek Sampean man, aku nyeluk man ya saiki ya. Iya wis paman wis. wetes ya rek. Lah ambek Munawar ya nyeluk Ode, dadi Kalau aku pase, Kok man. saiki nyeluk aku apa? Dek. Bapak, Apa? Apa? aku suntik di sini. Jotek kok busimu aku niku. Yes. Piro-piro man awak dhewe dadi manten anyar gak ono alangan suatu apa. Iya. Oh tabur apa mulai. Sing tak jaluk sebab manten anyar iku akeh alangane. Iya. Nomor 1 kale meta-metu nang ndi-ndi. Iya. Oh iya. Dadi 40 dina kudu ana omah. Iya. Jadi lek ana apa-apa lak gak sampe dipaido karo para pini sepuh. Iya. Soale kemanten anyar yo sirikane gede Pak sakjroning 8 dina ya lho. Ya. Iya. Pisan ya nomor 1 sirikane. Nek ana terminal gak oleh hutang-hutang permen di kono. Ping pindho gak oleh nubruk prauto. Ngomong apa ae. Oh, utang permen barang kok dikocakno. Lah lek ngono enten ana kene man karo Munawar aku tak nglencer sik nang Malang. Lho, sik. Kon nang Malang kapan kulimu kon? Apa nang Watu Agung kon? Iya, Gak ngono pamit penen nang ndi? nang Malang. Kate metuki bari ya kuwi. Kon nglencer mbek bakal bojoku kon gak merono. Teng Klojen. Iya. Nang Malang. Nggih. Bapak, Apa? ngasane kademen dadak. Ya Lah, apa? lah longgo-longgo sik. Gak urusan iki ya balekno lho. Lho, balik apane? Lho, Aja guyon ta. iki lak melanggar perjanjian lho. Balik Iya. nopo? Balik nopo? Ya, Lu ngomong apa kok niku? Wong iki aja ngrusak pagrayu. Wong Iya. lek kadung rukun aja atik misahno wong iku ae. Kapi, Gak oleh. kapi, Wal. Lek wong ndapukno oleh tapi lek misahno Lho, iku gak kapi oleh. iku. lah sing misahno sapa? Lho lah dibalekno apane? Lho, bakal bojoku mah kon sile. Lho, gak ngono sing iki apa sih iki? Urusan kapan sih iki monggo? Masalah. Iya. Urusan kapan ya sing kon lho? Bapak, Apa? sing bener iki Kartolo sing salah aku ta Pak iki, Pak? Masalah prosoku sing bener Kartolo prosoku. Wis ngene ya apa sih undang-undang sing dhisik ya Ya, apa? ngomong undang-undang. Nomor 1 nek apa? turu, nek turu Kongkon? dhewe-dhewe. Nah, nek turu pancene dhewe-dhewe lek wis turu. Dewe, ampun turu. Lek wis turu dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe ya? Wong turu ae. Iya. Iya. Lah lek durung turu, ya wis pikirin dhewe rek. Manten Jenenge aja. Ya, yo kamu, nomor loro. Ayo, nomor loro, ya gak apa-apa. Lek turu gak oleh omong-omongan. Iya, Bener. Lek wis turu ya gak ngomong lah turu. wong turu ae. Wong turu. Lah lek durung turu, Melek. ya sak bajek wong jare manten aja. Ya guyon barang. Ah, nomor loro, Ya nomor telu telu. barang, Iya. ya jiwit-jiwitan barang. Iya. Aku gak nganggur Pak iki ya. Kamu mau nomor telu. Nomor telu. Nomor Seminggu 3 dibalekno. Minggu ngarep kudu dibalekno. Iya. Minggu ngarep. Sampai masuk ngomong seminggu. Wong minggu Enggak. ngarep. Minggu ngarep ya seminggu iki minggu. Pokok tahun sampai tahun 3000 lah akeh minggu ah. Minggu gak minggu iki gak Minggu ngarep, minggu maneh. Minggu Wah, akeh maneh. minggu maneh kuat. Oh iya, Wan. Oh iya, Wan. Wong salah kon ngomong lambe gak kon toto ngopo. Salah kon nek ngomong Kok lho. iso nyalano aku iki lho. Seminggu, 7 dina ngono lho. Lah, minggu ngarep bare kon iku. Iya. Lah iya, Dik, lah bener ah bisa. Waduh, etes Dik. Pase. Ali-aline sepuan balekno. Ya apa rek? Iku tanda mata. Ali-ali ngene dijaluk maneh. Nyok iki lho gak arep aku. Ya apa kon niku? Masih ngono ayo. Nyun sewu war karo paman pisan. Aku gak tegas kok ngape
pacarmu yo enggak. Rapas yo enggak. Lah pancen iki karepe paman, larek kadung mendalam. Lah aku gak apa-apa. Tapi lek umpama Tini dipeksa balik sampai bunuh diri, ya Pak. Apa? Tak tarine Pak, seksena. Ya tarin. Ya lho. Apa Kon sih? wis seneng sih mbek Tini. Lho lek aku ngono kari nari kono lek kono iya ya tak apa tarine. sakno. Ya. Soale kon ambek aku dulur. Lah aku lek ngono tengah-tengah kuwi. Ya, Dik. Apa? Lahir batinmu ya apa kon ambek Kartolo saiki wis tak kerbak kon. Aku ta? Iya. Wis cinta. Cinta Cinta 100%? Wis nemen. Bapak. Apa? Apa nih Pak? Wah, nek kalekno. Kon kabeh ya sik kan niku. Aku iki ya apa, Pak? Repot kon niku. Lah gak uman terus, Pak, aku iki, Pak. Mulane iki Iya, tak iya. pikir bener ngono ya. Iki famili barek kon. Pernah tuwa Kartolo. Iya. Sing penting wong tuwa kawin dhisik, adikne engko-engko. Mburi-mburi. Iya, mburi-mburi. Kok songkok engkok kok. Iki duduk jodoh sampean. Mana ngene lho Pak. Iya. Sampean niku ya wirawiri nggawa arek wedok gak nang diresmekne ku digunung karo wong. Iya. Seneng ndang dirapi. Ngono lho. Pancen iki duduk jodoh peno mbek. Aku lho gak ngerampas lho. Iya, iya, Tak iya. njaluk lho, ojo Iya, iya. dicontoh masalah iki. Iya, Lho, iya. iki cuma Gak ya apa-apa. jodoh ibarat pasti dadi gak kena semono. Ngono lho ya. Aku ya gak apa-apa, perkara kon pek saiki aku wong ngalah. Iya. Iya. Wis tak serahno kon wis. Ya lek ngono. Wis ayo rundingan nduk jero Ah. mangan dhisik ya. Ah. Nek ono salahku ya njaluk sepuro ojo sampe iki mendol mburi. Oh, iya, iya, ngono. Ayo, Mendol wis. mburi lah. Gak enak. Ayo